lan ayat 37 itu kau selesai. Sang Pilatus banjur lumebet maneh ing gedhong pangadilan nuli nimbali Gusti Yesus sarta ngandika. Wangsulane Gusti Yesus, pangandika panjenengan mekaten menika menapa saking panggalih panjenengan piyambak menapa wonten tiyang sanes ingkang munjuk mekaten dhateng panjenengan? Wangsulane Sang Pilatus, menapa kula menika tiyang Yahudi? Bangsa panjenengan piyambak lan para pangajeng iman ingkang ngladosaken panjenengan dhateng kula. Gusti Yesus mangsuli, kraton kula boten saking donya menika. Menawi kraton kula saking donya menika, mesti tiyang-tiyang kula sami rumawan ing perang. Kita wau sesarengan. Sang Pilatus banjur ngendika, "Dados menapa panjenengan menika inggih Ratu?" Wangsulane Gusti Yesus, "Panjenengan sampun mastani bilih kula menika Ratu. Inggih menika perlu dipun kula lair lan inggih menika perlu dipun kula dhateng donya supados kula neksenono ing kayektosan. Sinten tiyang ingkang aslinipun saking kayektosan mesti mirengaken swara kula." Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rahayu, "Inggih sami ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun esto agen." Haleluya. Sajak kiri atau
Sang Prabu Dawuh mangertos bilih peti prajanjian menika saking Filistin dipun beto dhateng pedalaman suci saestu bingah. Lajeng Sang Prabu Dawuh menapa jejogetan menari heboh, malah dipun lukar agemanipun tanpa gengsi tanpa malu. Asring panjenengan lan kula kesupen pilih Gusti menika ratuning bawono ingkang kagungan panguwaos sejati. Pramila monggo kita sami pitados wonten ing panguwaosipun. Menika gamelanipun Gusti ngagemanto. Ini mahkota dari mana Bapak Ibu, ini versi Jawa nopo versi Londo? Tenang, Londo nopo, Londo Inggris nopo, Londo Londo nopo, Londo Prancis. Niki versine mahkota Londo. Mahkota Jawa koyo nopo? Oh, multimedia Mas Christian. Lagune. Bapak Ibu, sinten ingkang sampun nate pirsa gegambaran Gusti Yesus kados gambar menika? Wonten pundi? Sinten ingkang sampun nate mirsani langsung? Menika wonten Kecamatan Bambang Lipurong Ganjuran Bantul. GKJ, Gereja Katolik Ganjuran. Nah, menika versi Gusti ngagemah kutha ri. Menawi kacundhuaken kaliyan seratan NKJ sare. Menika sami inri basa menapa? Basa Yunani. Inipun menapa? Yesus. Enipun Nasarinus. Nasaret. Enipun Rek. Ratu. Ini apa? Iudea. Inilah Raja. Inilah Yesus orang Nasaret, Raja Yudea. Menika anake kalawau dipunendikaken ratu ingkang dipun gambaraken mboten sami kalian ratu jagat ingkang langkung rembak bapak maos kawadakan. Kita akan melihat bagaimana yang disebut kekuasaan Tuhan jadi ratu itu ingkang sepisan. Oh, Kristian. Monggo kita waos ayatipun setunggal kalih tiga. Banjur ana kang rawuh nitih meko saka ing langit tumuli kaparingan panguwas panguwase kang langgeng kang ora bakal sirna. Sradani ya menika ngrembak panyimpenanipun dream Daniel ketika bermimpi mendapatkan penglihatan dari langit saking dirgantoro saking samayim Ibrani pun tegesipun menika perkawis ingkang tanjinajaken. Itu adalah hal yang transendental, tidak mboten saged dipun ranggih dening manungsa. Tegesipun Gusti menika mboten saged dipun ukur babab kawadakan. Nderek Gusti Yesus niku ora mung bab entuk diakonia. Ora dadi nderek Gusti mergo
mendino dituani, mendino ditongake, boten, boten bapak wadak anangin panguwaosipun Gusti menika saestu, ngertosaken batos panjenengan ngeraosan panguwaosipun. Malah-malah menika Gusti menika wujude panguwaosipun langgeng. Ini nak menungso niku sok-sok yo apik, sok-sok yo ora, sok-sok ngateke, sok-sok ora yo menungso, yo gereja, yo majelis, yo pendito. Sami. Pramila menawi wonten ing menika langgeng kawontenan kados pundi kemawon, panguwaosipun Gusti menika saestu nyrambai. Menika kan serepisan. Ampun ta? Monggo kita sami raos menapa ingkang sinerat wonten ing Jabur menika setunggal kalih tiga peranatan paduka sanget kencang menika gambar tiyang dipun tangsuli di bandar, nama mau di bandar, ditaleni, diikat. Tegesipun Gusti menika peranatanipun menika kenceng boten saged dipun otak-atik dening manungsa. Contoh, Gusti ngendika bab katresnan. Katresnan menika mboten kangge sing ayu, sing bagus, sing duwit-duwit, sing apian, malah musuh mudongakno. Tegesipun menika kegiatan katresnan mboten ningali kawontenan, pokoke tresno. Diece ya tetap tresno. Setunggal kali pangandikan Gusti ingkang kenceng, ingkang nderek Gusti mboten kenging pegatan. Estu? Dumugi sakmangke gereja mboten nampi naminipun utawi ngedalaken serat cerai. Mboten wonten. Menawi wonten gereja ingkang ngedalaken serat cerai kedah dipun susuli naminipun biston cerai. Kira-kira niku ana sing teko ora nak biston cerek, biston pegatan. Nak ana kebangeten. Lah sing kebangeten meneh gereja kok nglayani wong pegatan. Tegesipun kegiatan panguwaosipun Gusti ingkang dados ratu menika estu kenceng pranatanipun. Kados pundi kemawon kedah dipun tindakaken. Menika ingkang angka pemelangan saning kula-kula tetep bagus. Angka kalih, angka tiga. Monggo kita bahas sesarengan setunggal kalih tiga. Sarta maneh saka Gusti Yesus Kristus seksi kang setyo kang dhisik dhewe mumu saka yang antara wong mati lan kang nguwasi sakae ratu ing bumi. Nah niki gambare ratu-ratu ning ratu mung tambah ratuku nak ratuku ora di dhuwit. Sakniki gambar sepisan kiwa dhewe gambare sinten niku ratu pundi? Sri Sultan Hamengkubuwono kaping Sentosa. Ngayu Jakarta. Ngandhapipun raja saking pundi? Brunei. Asmanipun? Sultan Hasanah Bolkiah. Kagungan panguwaos malah garwane kathah. Sinten ingkang badhe daftar? Ingkang paling kiwa sinten menika? Kok Elizabeth? Kathah niku kakung niku. Oh, pikirnya gini, Pak. Itu pangeran, tadi ganti satu, dan kayaknya itu sampai sini, Charles
sampun namung lajeng cinlok. Napa cinlok? Cinta lokasi. Nah pas awalnya dhewe kagum kalih pabrik figur ya, sapa wae manika tentu mboten ajik lan langgeng yen ngalem-alem bareng wis pensiun diunek-unek ya to iku nasibe presiden. Tegesipun mboten-mboten sampurna ratu ing jagat pramila mboten sah panjenengan lan kula ngegung-ngegungaken. Malah-malah lajeng sami kampanye dados satunggal partai setunggalan setunggalipun. Mongko nak dipun dungi arta ngendel. Poros nere menika panguwasipun Gusti menika ngelangkungi ratu-ratu ing sak lumain bumi. Tegesipun panjenengan lan kula monggo namengaken panguwasipun Gusti. Lan ingkang pungkasan. Oh, mesti muda. Nah, ini mau ke tujuh sini. Panjenengan lan kula kanthi katresnan.
pramila panguwas kasuwargan mboten namung cekap marem kita raosaken ananging ugi karaosaken dening tiang-tiang sakiwa tengen kula panjenengan. Tetus panjenengan lan kula nyunaraken panguwas katresnanipun saking Gusti. Menika Gusti ngersakaken panguwas katresnanipun mboten namung cekapipun tampeni ananging ugi dipun bagekaken dipun raosaken dening jagat. Amin. Wekdal niki tumrap kita.